Geger apa ngendi omahmu ndi? Apa ngendi, Kak? Basreng. Basreng. Potong kowe cucu. Ora enek odi sok. Lah kok sing tuwek bocah nom-nom sing tuwek-tuwek jungkir wali tenanan. Lah kok kowe kur pamer untu esis e. Iya. Karepmu ki piye to? Kowe joget jungkir wali ora? Bocah loro untu yo ngene. Wah, tekan ana tenanan ya, tekan ana. Kowe ganong jungkir walik nampa saweran. Kita ayo keluarkan pentrol. Anak sapa kowe iki? Rene yo. Rene yo. Rene. Jane jenengmu ki sapa? Lah ya aku dhewe ya ya. Heeh. Pokoke ning desa Madiun. Heeh. Bejan bocah iki ning endi-endi enek. Mesti enek. Iya, Gus. Iki lho, Tak delok ning Madiun enek, ning Ponorogo enek. Ning kebun binatang Surabaya ya ora enek. yo enek kok. Ora. Asline jenengmu ki sapa? Asline jenengmu sapa? Hah? Rafia. Kelas piro? Papat. Anu omahmu endi? Cita-citamu dadi apa? Seliro. Cita-citamu dadi apa? Hah? Wong cita-cita terserah kancane goblok eneng. Cita-cita terus. Cita-cita dadi polisi, pilot, terus apa ngene blantik. Ganongan, modit. ABU kaya ngono enek. Asal payucul ya enek. Iki lek ditekoni bocah-bocah iki lho Belan tekan nang rene. bocah emang nyepelane dhewe. Klere no. Jan. Kene. Sita kene. Lah cita ke kok kene. Sita kene. Ya sita kene. Nama, kelas, Tiga. rumah, Hijau. bapak namanya. Apa? Nama, kelas, nama bapak, nama ibu, Kuwi ora tak bangsa. cita-cita. Hei! Cita-cita sing Tatunya lho. Tunyo. Cici hak kisar Wah, jadi cita-citanya api. Supaya cita-cita dadi maling, cita-cita dadi batik nomor apa kudu dadi ngono lho. Lah iya. Temen wong iso. Kowe pirono, Gus? Ah, jenengmu sapa le? Joshua. Wonten Pira le? Oh ya. Omahmu ngendi le? Orokan. Orogan. Cita-cita. Bapak jenenge? Bapak Mbuh. Ibu? Oh. Cita-cita. Blatik. Lah iki pas. Blatik. Iya. Menan iki ning omah. Tapi jenenge kuwi kancane Iki wis blatik ya. Ada wae. Blatik manompret Nah, ning omah. kowe mengucapkan untuk temanten Mas Gandos dan Mbak sapa? Bojone Gandos apa sih? Dian. Mas Gandos, Mbak sama Mas Dian diucapkan semoga lah ya Mas Gandos dan Mbak Dian. Ya. Diucapkan setelah mantenan Mas Gandos nyapa muga-muga nyapa. Gandos metek iki lho. Iya. Aja gandos sing metek bojone. Karena nama TV ra iso yo. PRT Gandos ki wong iki ora tau turu, sekali turu. Kowe aja buka waktu to. Lah piye lho, Gus? Kesane ya Aku ki kan yo duwe TikTok to, Gus. Heeh. Duwe TikTok. Heeh. Jenenge Gandos, kerja ning Satpaman. Yo. TikTok pempan wonge turu. Kuwi let. Ya Allah gandos. Wah iso. Kagem Mbak sinten bojone Mas Gandos? Mbak Dian. Mbak Dian seumpami mengke dalu Mas Gandos. Jenengan cepane sote. Mbak Dian anggap ae radio. Radio wayangan kae. Juna kagem Mas Gandos dan Mbak Dian didongakne setelah menikah menjadi keluarga yang ya. Moga-moga ndang Mas Gandos moga-moga rezekine lancar. Lek ora lancar moga-moga
Mas Gandos tak enteni. Mas Gandos tak enteni sawerane. Tak puwala kowe. Wong iso ngisi-ngisine rombongan. Iki lek sing biasane sing dungane iki sing dungane aku, Guys. Ya. Mas Gandos dan Mbak Dian, setelah reokan ini panjenengan cepak nih geraji. Damel apa, Guys? Lah, Bu. Geraji untune plondor. Ya, Jo. Luar biasa, sore hari ini luar biasa Ya ya. warga masyarakat Glonggong. Kok warga masyarakat Glonggong. Nggih, sama niku acaranipun tasakuran kemanten. Nggih, mugi-mugi mempelai berdua saya doakan menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma. Moga-moga cepet diberi momongan. Lan muga-muga sing rawuh teng mriki sedaya mawon kula dongaken panjang umur. Sehat selalu. Diparingi rezeki kang melimpah. Muga-muga teko kene, teko omah sesuk oleh rezeki. Oleh kerjonan. Oleh Agus piye to aku nek kene oleh Agus. Aku sedih. Wah, iso aja ngono. Ya didongane, dongane masyarakat kene piye? Masyarakat ning kene muga-muga sing delok ning kene lali utange. Mulai tak dongane sing duwe sapi manak sapine. Sing ora duwe bojo tak dongane ndang oleh bojo. Kaya ta aku. Mayone. Sing turu iki ndang tangi le, kowe lek gedhi kaya gandas. Kowe aja ngono ya masuk. Ya buyan nggih. Boten cara boten Pak repot lho Pak ini. Niki Pak. Aku ngene iki ora penak lho, Yes. Jan, boten cara boten aja. Boten cara Pak. Kula boten penak jane Pak. Ya Allah, Pak. Saestu kula mboten kepenak lho ngeten iki. Pak matur suwun iki Bapak Mas Gandos. Oh, Bapak Mas Gandos. Jane aku ora penak lho, Yes. Nyapa? Diwek ngene iki. Nyapa? Batinku nyapa ora kan mangae aku. Aja kaya Pak Gandos. Pak Gandos iki. Tiange bijaksana sekno berarti iki Gandos anake bapak iki. Iya. Berarti anake Gandos bapake Kambir. Iya. Ngene iki aku nampa sedhilik Gandos. Lah nyapa? Aja. Wah, ngono. Awake dhewe ngene iki nampa sedhilik. Ora apa-apa, jenenge Pak. Masalahnya aku dolek nampa sedhilik. Lah nyapa? Mulai ke becek. Iya, biasane becak diatur becak kok wong mau. Aja ngono. Dhewe iki tuh ndang rene iki wis sedekah. Ibarat awake dhewe ning kene ora usah mikir ngono kuwi. Ora usah mikir ikhlas lahir dan batin. Lahir batin. Aku ning kene ora usah mikir ndas. Ora usah Pas mikir. wayah rabi ku kowe bareng rong dino. Wah, iso. Yo, dilanjut teman-teman. Halo. Mas Gandos telah mendatangkan Bobo. Lorenzo. Ya. Patut po. Piye? Kanca-kancane sing tak jawab aku putih enggak? Putih sing disili kanca motor musuh. Piye? Ireng.
ya. Jaluk kabar aku. Anu sraweding. Sawe. Awake dhewe ning kene iki didum loro kok kowe jaluk Mas Gandos. Kowe ibu ono Gandos. Latuk